Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Ismaois. Aku Mbak Isma bakal njupuki godhong kelor pemirsa apa tinggu tombolin. Sopo? Tombolin sopo? Tombol lambi. Apa itu dong? Kok apa yang godok dong? Anu, Mas Wawan ya mbak ya, saitik ya. Dan apa yang bengku apa mbak? Kue doyan mbak panganan kue? Diosak apa di jangan? Bening enak. Jarene pemirsa kita bening ya enak. Oh alah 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 alah. Jarene di oseng kue ya enak. Pokoknya di masak apa ya yang mateng ya enak ya. Ayo, neng pengarangannya Mbak Isma ki. Apa mbak dindik? Kita mau ambil ayo godong kelor nenek ayo oh godong kelor ayo lor mana cewek lo nenek malah berat iki dong kelornya pemirsa dhuwur. Ki ndek nane ka sak orange ditegur wis dhuwur ya, Mbak ya. Mbok potongi ngono, Mbak. Tak kira mbok poteli godhonge ngono. Gak buwe man lho. Ngene ya. Ya. Godhong. Oh, ya wis poteli kok ditrubusi ben iso wahne. Godhong kelor ki kaya manfaat. Godhonge sing nompok iki. Hah? Sing nompok. Oh, sing tuwa gak kanggo. Dijus dikela kena. Ditugel ditugel. Per aja sing nganggo lombok le. Mbah Ruki nandur lombok. Lomboke wis mulai uwah kabeh. Terus iki kata Jepang pas pada usume kae iki sak gendel 5000 dan saiki ora payu. Mbok jarene kena dinggo tampo. Kamar ruwet Mas Anem sah cilik-cilik iki. Piye? Iki ki nganu Mbak ya godhong kelor ki kena dinggo nganu ya, ngobiak setan ya jarene. Sing kaya duwe cekelan-cekelan ngono ki nek ngger anu dikuwobyoki ben ilang setane. Nganu lho Mbak iso digawe teh lho Mbak iki. Tanaman kiki kaya manfaat. Kena Mbah, kuwi nek ngerti garingno terus di nganu budi apa no jadi bubukan no. Jadi teh. Teh daun kelor. Wis. Mbok jangan bening piye? Ora doyan kontane robok. Mati nek anu ceklane coplok. Jimate nek coplok. Lho lah. Cah iki nek ngerawor. Ngono kuwi. Ayo. Ayo. Aduh. Oh, bocah tak meleleng kok. Oh, aku disabeti bocah ra diduga ra diwedi. Gak boleh, Per. Aja le. Kok segini ya? Budene lan duwe ilmu hitam. Halo semuanya. Irunge pesek dipletheti ae ya pin ya. Wis ra masuk ya pin ya. Pin. Per. Hajar per iku. Per dinglek atem balik nang nggo njero omah. Siap bos, biasane ngono dikongkon. Piye nek dikongkon buke piye? Siap bos, biasane ngono. Ketok pura mbak iki kok rupane bleruk. Ketok. Duh. Aja dipiti sih. Nek mriti sih ngene lho bos. Ngene iki dek biyen iki pas nganu lomba nang perdesaan walah kon nandur sitok-sitok oleh kutuku Mbak Isma Mbak Yani sitoke 5000 Mbak ya. Iya. Saiki sak harat-harat kan lho sak merah ngger. Repet sing nomor ngger iki. Jipok le.
Jarane dijangan bening enak. Aku pas pos yandu ning kae ning ndi? Ning kau ning kelurahan, bali desa disok disoto Mas. Nggonmu nom-nom tok den bojoke tok ono sing dimasak. Udur rubah. Wah, gimana sih kele pincang sisa, gak apa-apa. Aja bu anu. Nene pin. Sanem. Nek ora diawasi ki ngono kuwi. Diketek sih Mas Sanem Pak Riki jaluk disunati. Kok kok anak ayahe lho, jenenge lho. Kirene ora? Nama lah budeni ora kau, aku dipakani. Budil pemirsa lho kok. Nangis cah, ambek ngomong cah. Sampai. Galah. Ayo nakal, ayo nakal, ayo. Di soto, di jalan bening, aduh. Galak mata. Peri. Gak, kayak kamu lagi budi ini para. Apa numpak sepur-sepuran di lengkap aku? Silo ayah nyerono, taman. Sesuai nih taman ya, Mbak. Pelak. Nih tak buntung? Aku pelak. Pelak para kue. Tulit. Beram orang lugu kena para. Lugu. Duduk kene. Dengar kamera. Ayo. Muni kayak budi ini. Muni halo pemirsa. Kata anda saya. Lho, modele iki meleleng aku mangkel nek mata nek bar iki. Halo pemirsa. Ayo ngomong. Enggak to, lendok. Aja lali. Lha muni, aja lali. Aja lali di komen. Di like and subscribe. And subscribe. Ning channel-e? Channel-e. Deni? Isma? Deni Isma. Ais. Deni Isma Ais. Sebanyak-banyaknya ya. Banyak-banyaknya ya. Tenang lo. Kamu ditenang lo. Cak kuwi ora orang tidur, dadine yo ngono kuwi. Pokoke iki anggere anu terus. Tangane enteng terae cah cilik yo yo diapakno. Enake ngono kae. Aku gembuk kadang. Aku mule kadang gembuk. Aja to. Kowe iki nek anu duwe teklan ngene iki yo. Nak akhir lorot dikuap yuk ingin lo kep yuk ingin lo jadinya setannya ucul setan metu setan oh debian ini kan nganu jadinya ki jadinya anu mbak tanggung gendruwo ini ki boh iya boh ra kena ikut tombo boh nek jangan ki diapak no dipretesi bebongi boh piye. Lah lak jrimet to. Sing asih sing nonton pucuke sing dimasak itu seperti ini. Ora cicip-cicip sing ngono kuwi ngene. Ben ngene sesuk iki tempat tak ngono kuwi wis to. Digawa nang pucuk negara. Aduh. Kayak dijotos sesane. Brambang ngono brambang. Brambang anu sing bumbu apa jenenge? Bening-bening kayak pekelan bayam kok bening iki tok ngono kuwi lho. Rasane dikai kunci. Kak. Apa bumbune? Bumbune apa pemirsa? Aku bingung apa tak masak apa iki sesuk dinggo lawah Mas Wawan jarene dikongkon jangan nang ngene iki. Tak turuti tapi gedhoi bumbune ya. Komentar. Kayi apa, Mbak? Bumbune apa sing dinggo? Jangan. Godong kelor. Iki jamu. Di blender kena apa ya pemirsa? Diombe mentah ngono. Kok nek kena ya kasih tahu ya saya ya. Semoga bermanfaat. Asine iki nganu kok tanggurane iki wetengane kene iki asine kena dinggo jamu Mbak, cuma kene ne gak roh ya. Daun sersat bareng iki asine ya iso. Alah. Pandari nangger ambek ngomong ya ngene iki, konten mumet iki. Dul. Ambune iki kaya langu-langu piye no ya? Enak. Heeh. Juket le. Halo.
darane wong-wong ki yo sing kena ngene iki. Kok bingung aku. Kan blender, Mbak. Masa sak gagange lah. Jus godhong kelor. Ya lan kira. Jenenge nome tok ing Brodel. Oh, nek ngene-ngene uga. Ayo, ayo, ayo. Ayo, blok. Oh, oh. Oh, iku tes iki anakku. Aja lah, nek mawon. Oh. Dijengkuhi adene lho. Dijusno. Mawon kena dijus. Oh, salam. Roh para kowe. Roh dhewe kowe. Oh, bari gak boleh. Aja nokal. Kalau misalnya permisah kalau enggak ala nakal Mbak Dini. Yes. Jombe iya. Dan nek ngejus sak pira Mas iki? 30.000. Oh, saiki ya. Mbak apa dijangan? Ndok. Apa iki lan asem apa tiap anu iki? Beti useng. Oh, alah. Ora njubo jane. Senti masak iku kudu enak senen. Oh, gue penyakit apa kena? Oh. Kaya manfaat pokoke. Aku kaya yo. Heeh. Dia Pak No. Jus. Jus. Oh, enak anak karo. Wur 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 wur. Dadi wis to. Nganggo apa? Nganggo apa? Ngenean ta. Kok nganggo gula seger kaya es kok dadine. Jare Mbak Isma dikek gula. Seger. Hah? Ya? Banyune banyu galon. Kok terus disaring, mentah ana ya? Gak digodok. Digodok ya kena. Godongnya digodok. Alok penak langsung blenderan lho. Alah, alah, alah. Langu. Nek ngene iki langu. Nek nganggo banyu anu langu iki mendung dadi kok peteng meneh. Wes cukup sakmene ya konten hari ini. Metik memetik buah kok buah. Daun kelor. Apa di jus bos esok buang sore ke sore kimes aku apa nyapu apa resik-resik ya guys ya oh. Pelatarannya rusak kabeh wes cukup sak meno nggih konten iki jangan lali di like komen lan subscribe nang channel Deni Isma Ois sing akeh aja di skip-skip iklane ben bayaran duit akhirane semangat bece ketite ala ketara dadi wong apik aja sampai larani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.